Dengan tradisi seperti itu, kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis do ra eling, ngene iki ra eling. Salat muni alaika ya tenang. Kulo kadang ya janggal. Salate akeh kowe kok khusuk aku. Perkarane iku waras. Mulane salate ulama pisan mbek salat ping 1000 iku mbok apik endi? Ya apik kowe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono, ora kok bener dibiji. Akeh. Tapi nak ke salat nganggo tradisi ini ulama. Ngene iku roh tenan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Ini penting kula aturaken. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi, maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawab Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal teksnya. Pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mergo aku malah wis jejer Pangeran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat bil makna sing gampang. Hayati khairul lakum wa mamati yo khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku yo apik kanggo kowe. Nak aku mati, yo apik kanggo kowe. Amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Nah aku jek urip berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati, dan aku wis mati, aku jejer Pangeran. Ketika aku jejer Pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka afa ahmadu wa saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak jo gede, nek ulama kok jarang istighfar. Asal ulama waras. Mergo kita iku wis diistighfari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar ku ya jalukno sepuro kabeh umat. Lalu kula suwun sampeyan istighfar ya ora usah tenanan, maksudnya ya biasa wae. Mergo maksudnya biasa ini lho Kang, aja terlalu terus nangis nyongko istighfar paling mandi ku sombong, kowe ora ngarah mandi. Maksudnya iku hadir astagfirullahaladzim ngrasa dosa, tapi ora usah berlebihan. Mergo wis ngalap cukup mbek istighfar Kanjeng. Nah. Cara kula. Mbok nek cara sampeyan kok ngrasa paling bener wangisan istighfar. Kaya-kaya aku ora tau di istighfarno. Kanjeng Nabi. Ya mbok nek sombong ngono aku ora roh, tapi nek aku madzhab kula ya. Sampeyan berarti madzhab. Paham ya? Kulo niku buat ini ora urusan sombong, Kang, urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kula nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpunan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kula niku hadir ya Allah, betapa jenengan Rahman, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kula nambahi sithik mawon. Wis istighfar sithik. Wong wis mandi dadi kula nambahi apa? Sithik. Wis jelas ayate idza jaa nasrullahi wal fathu terus wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Soal ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Lah iku ngendikane Nabi, malah ku nak wis mati parek Pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno istighfar. Jadi kula suwun kowe ya tenanan nih, maksudnya ora tenanan ya tenanan, tapi ora usah ngotot koyo oh kowe iku mandiri duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa kuwi mergo wis diistighfarno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul yakin. Terus kowe pantes-pantese nambahi, paham ya? Nambahi ora usah akeh-akeh, nambahi kok akeh. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok, malah wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fi. Nah, sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang, berarti masih selalu وأنت nopo فيه. Makanya Nabi sekarang tidak ada, mau coro zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditunggui Nabi dan kita masih mau nopo istighfar. Ini kula suwun sangat. Mulane kejogeman nyalahno ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan iku saking yakine mbek istighfare Kanjeng. Jogeman di tradisi suudon mbek ulama. Nak wis pancen atimu elek tukang suudon yang kok mlebu neraka. Aneh-aneh. Jadi ulama itu mulai dhisik seorang ulama itu udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya kok biasa lah, ora berlebihan. Istiqomah ping 1000 mboten enten, mboten nate roh. Kula baleni malih. Terus redaksi teng tiba-tiba teng Barzanji niku kabeh nganggo napa? Khitab. Khitab maknane merasakan kehadiran sinten? Kanjeng. Ya mulane do pede kula نعرف الفتح وتعرفنا والصفا والبيت يألفنا ولنا المعلى والخيف منا. Jadi pede. Kita ini kenal Baitullah, Baitullah pun kenal kita. وتعرفنا. Nah, gue kan enggak kenal aku tau. Dulu tuh orang sama nara percaya tak ijazah ini. Sekali-kali kayak bayangno koyok jadi Nabi Adam. Nabi Adam tuh orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah, dia ingat, ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Iku disebut apa? فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. Wong elek ku wong sing ketika mati ora ditangisi langit, ora ditangisi. Saiki cek wae pas kowe mati ku ana bumi drenginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kalau kita keplok selamat. Nah, kowe ora tau krasa ngono iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita itu parah, iman kita itu parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak menangis. Itu disebut dengan ayat فما بكت mongko ora nangis عليهم ngatasi para wong elek apa السماء وال. Walikane piye, kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nak sing mati kowe yo nangise dringis dulu. Nah, aku suwi ya. Ya engko dicek yen suwi ndi, engko sampeyan nang akhirat cocokan. Suwi ndi, Gus, bumi jenengan kula nangis? Jebule suwi kowe ya ora roh kene iso wae. Gusti sabar melarat pun kono taune jenengan pendet. Ini disebut paham ya, terus kula suwun wong iku latihan iman kaya zaman umpama ke dadi Nabi Adam. Mulane kita niku sampeyan niku dadi bodho ning ngarepe Pangeran, aja sampe kowe bodho nganti ning ngarepe Pangeran. Ini ku حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. Terus وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, Pak. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita, kita protes. لم شهدتم علينا. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu على itu merugikan, kalau لِ itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Kalau لها berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau وعليها berarti perilakunya negatif. Makanya kalau لم شهدتم علينا berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya لم شهدتم لنا. Paham ya? Pun iku paham ya. Bisa mbok paham ora wong nyenengno guru iku sunat. Bodoni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham, jujur iku sunat. Nyusahno guru dosa. Ya kok dihitung dhewe. Terus jawabnya tanah, jawabnya fisik kita. قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة. Kowe kok janggal aku iso omong? Kowe iso omong ya mergo di أنطقنا, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi Allah iso omong. Terus bedanya apa kowe mbek tanah ambek? Makanya wong iku wali tenan, usul tenan. Apa maksiat ya isin mbek wit, ambek bumi, mbek suket. Nak waras loh. Problemnya kan sudah tidak pati waras, lah itu sing akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak ini ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa saksi. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji. Salat men sof awal lah, seksine tunggal. Mulane salat sof awal, sof sani tiga, seksine akeh. Kowe Mustafa mbek aku seksine akeh kula. Kula nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Medina. Cara Ka'bah takoki Mustafa, "Mustafa tau salat, Bah, Ka'bah?" "Mboten, mboten nate roh." Nah kula, "Bah, tau salat?" "Oh, nate kula sering roh bolak-balik." Mun kira tau ngluyur salat temu ning desamu malah. Mulane jari ulama-ulama kesunatane salatku pindah-pindah ben seksine akeh. Misalnya terpaksa kowe seneng sof awal ya sof awal lor, bar iku kidul, bar iku tengah. Pokoknya pindah pindah-pindah. Ben seksine banyak. Tapi ora aja terus biasa sof awal lain, terus sampai kluyar-kluyur pindah. Mergo nak sof awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetep dawuh ulama jeneng ngoten, nak iso iku napa? Pindah-pindah. Tapi sing penting sampean ngerti gitu. Terus kula suwun sanget nak sampean kepengin tambah seneng dengan Kanjeng Nabi, niku sering maca Diba' Barzanji, Simtud Duror. Karena nopo gitu? Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya, ada dialek. Misalnya Diba' ngelem Kanjeng Nabi قيل هو آدم. قيل قال آدم به أنيله أعلى المراتب. Terus ditakoni, قيل هو إبراهيم. قال إبراهيم تقوم بي حجته على عباد الأصنام والكواكب. قيل هو نوح قال نوح به ينجو من ال. Nah, maknane ngeten ya. Nah, teng mriki biasanya maca napa? Diba' ana Barzanji. Padha ora tau nih, Bro. Kulo akhir-akhir ini mulai sinau Simtud Duror. Nah, Simtud Duror kan kitab anyar. Karena nembe era sini saya Alawi kan Mbah Habib Anis, Anis bin Alwi bin Ali. Kulo nu semua kitab madah ini gadah, kathah maksudnya kathah gadah. Nggih kulo sinau nih. Berarti kulo ora iso nyanyi, kulo seneng nak sing nyanyi ku rugen. Dadi seneng maksudnya sing nyanyi rada jadab kan seru. Kulo nangis mergo paham. Sing dene nangis mergo napa? Jadab toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, قيل هو آدم. Apa itu Adam, ya Allah? Terus قال jawab sapa Allah Ta'ala, آدم به أنيله أعلى. Ora iku ora Adam. Ya gara-gara Nur iku Adam tak kei أنيله أعلى المراتب, tak kasih derajat tertinggi. Nah, malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nak ngoten Ibrahim. Ora jare Pangeran, dawuhe Pangeran ora. قال dawuh sapa إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام. Ora, ora Ibrahim, Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Berhala. Malaikate ngoten, wis salah pun pindho ya. Ya ora ngoten Musa, ora ya ora Musa iku dulure. Ya nak ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bolan balen iku yo ana sanate. Oh, dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya selesai terakhir tak قيل فمن هذا الحبيب الذي ألبسته حلة الوقار وتوجته بتيجان المهابة والإفتخار. Mon sakniki nyerah kula tangklet sinten toh niku? Terus nah Allah jawab iku Muhammad bin Abdillah. Nanti قال هو نبي استخرته من نعيم بن خالد. يموت أبوه ويكفله عمه الشقي. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Mbake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken, sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wow, misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo napa? Jasate ditinggal roh. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir, lalu roh sendiri itu mati apa enggak? Enggak kan? Yang mati jasad. Ya sudah. Ya, mulane kowe ora usah janggal nek orang mati syahid disebut ora oleh diarani napa? Mati. Nah, tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai إلى يوم apa? Kiamat. Mulane ora ono siksa. Ora soal ono masalah, kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 000, sekian persen. Ya wis biasa lah. Jenenge riyen nak jenenge siksa ora ngono seru kan, bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo? Ya pokoknya seru. Saat ini kan mboten pati seru. Sing seru kan berita nih. Jadi saat ini ora pati seru, sing seru napa? Berita. Aslinya ora ono apa-apa. Koyo-koyo Jakarta itu dikepung pendukung Ahok, kuwi jarang Jakarta ya ora ono apa-apa. Biasa wae. Saiki sing seru beritane, ora kok napa? Ora kok napa? Faktane ya biasa. Jadi paham ya, jadi wong itu kudu bedakno. Wae kula suwun ben mahabbah kita ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula ijazahi. Paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu pancen السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. Semuanya pakai عليك. Sama kalau sampean baca Quran ya masih قل katakan kamu Muhammad, قل katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa gaib? Terus kalau suwun wae dilatih. Mereka nak sampean berlatih begitu, Allah nggak akan nyiksa kita. Setidaknya hati kita. Karena ra mungkin Allah nyiksa hati di situ ada Quran. Ya sama. Allah ra akan nyiksa hati di situ ada mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis. لا يعذب الله قلبا وعى القرآن. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning jerone iku ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Nggih, Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamullah itu qadim, kalamullah itu sakral. Saiki wong ngidaki mushaf, ngidaki Quran iku murtad apa kafir? Wes, saya cuma jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidaki Quran niat istihza. Wes yakin ya? Kok yakin? Wah. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglecehno Quran. Malaikat kok ngidaki Quran ya murtad. Pemene nyaduki Quran ya murtad. Kok istihza ning kalamullah? Napa istihza? Wis rungokno ya. Muga tenang, maksudnya kowe ngalami ngono. Nah, tenane hukum itu mesti tenane, tak jamin. Saiki terus kowe apal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz, Tabarok tok. Wonge wedi ke pol sing apal surat Tabarok. Bareng ning kuburan kan ketemu Mungkar Nakir. Mungkar Nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur napa? Bareng tiang niku badhe digebuki جاءت سورة الملك, surat napa? Tabarok. تحاجه, ana sing ngresasno تجادله. Didang-dang. Menjelma jadi makhluk. Padahal kalamullah tidak makhluk tentu. Mungkar Nakir, kowe oleh merasa sopan. Aku iki kalamullah. Kowe nak gebuki wong itu kena aku. Kowe wani gebuki aku. Aku yo ora wani, kowe kalamullah. Lha ora wani aja gebuki. Nah, gebuki murtad kan? Wong kok gebuki Quran. Nah, ini Mungkar Nakir jawab. Tapi aku kena tugas nak wong beli kayak kowe kon nutuki. Lah iya, masalahnya aku ning jero atine, nek kowe gebuki wong iku kena aku kalamullah, kowe wani gebuki. Ya ora wani. Bantah-bantah. Mulane ki kudu hafal surat Tabarok. Terus aja lali nganti mati. Ada lali dites sik, karena kira jajal waca. Jebule bulet. Tabaroka biyadi. Jibril gandang gebuki kowe. Quranku kok mau karang iya. Lah, dirubah-rubah berarti di Walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat mendingin. Yes, ngene ngene, tahakamna ilallah. Sudah kita tanya Tuhan. Walhasil akhirnya malaikat sama kalamullah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural, kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dia kena aturan, nak gebuki Quran itu fasik, murtad. Wah, masalah lah. Akhirnya sowan Pangeran, "Gusti, malaikat niki niku mboten sopan mbek kalamuka. Wong wonten kula apa gebuki tiyang niku. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan, ra iso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ. Famhu anni min kitabik. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wes ra Quran Quran." Terus saya Pangeran, "Aku kok ngancam aku. Ya wes, atau itu kan. Wes, kowe tak pek. Wong iku tak kekno kowe, ora tak kekno Mungkar Nakir." Akhirnya Mungkar Nakir, "Ya sudah, itu milik kamu, aku gak melo-melo." Ditinggal Mungkar Nakir. Terus dijak ning swarga. Ya, jadi sajane andekan, ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran, nyadui Quran, murtad. Terus kamu membawa Quran ketemu Mungkar Nakir dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Quran. Tentu malaikat Mungkar Nakir ra wani jotosi. Masalah, nak wong ditakdir elek iku lali sih. Mulane gede-gedene dosa, ajane gede-gedene kerugian wong ngapal Quran terus lali. Kan sajane kena nggo andalan ngadepi Mungkar Nakir, jebule lali. Iku masalah. Sing biasa semaan lah iku sampean duwe isih apal apa ora nak pas ngadepi sinten? Ngadepi sinten? Mungkar.